Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Valerian Fedusastanto saking kelas 11 IPS tunggal absen 3 dosa gangsal badhe nembangaken salah siwijining tembang macapat yaiku tembang kinanti. Monggo dipun saksikan. Padha kulangan ing kalbu ing sasmita amrih lantip waja pijer mangan nendra kaprawiraden kaesti pasunen sarira nira cegah dahar lawan guling. Ini sekap sematan video tembang kinanti kang saged kula lakokaken. Kula nyuwun pangapunten menawi kathah pilih-pilih salah nada utawa lirik. Sekian saking kula Valerian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.